botak kuning sambut kampus. Matur nuwun sama tanis ngasuh napas ini. Matur sembah nuwun. Piyai kali kecise orang zaman-zaman. Nek cara gun-gun kowe apa? Ya kecis ki nempel. Wah, ning pinter ya. Pinter mung S3 kok. Oh iya. Persijekane Pak Isa ke S3. Es kok telu nyong separo mencret bisa. Sopo? Kulo. Lah mulane ora nang sekolah kowe. Kulo ora sekolah, wong nek sekolah biyen cok mangan gurune kok. Eh? Sekolah biyen cok mangan gurune. Apa?